Dulur-dulur sunok kono kali aman. Suka dulurku. Bang Ayun. Ayo Bang Ayun. Nek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange, saikine lako ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit rak ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Aku kesana ya. Najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ngilang, ning ngendi nggonku goleki tali kotan. Hey Lina, matur thank you Mas Bro. Nyong, ya ngono nyong. Lina, Mbak Ayun, Mbak Ayun. Bawati. Matur sembah nuwun Dik Ayun, sukses selalu, sehat selalu. Kotang iki tak simpen jero lemari, tali kotang wujud tresnaku kang suci. Teman-teman yang ada di jalan boleh kasih jalan tuh buat rengsek dewe. Ayun matur sembah nuwun Kang Kenyung, dulur-dulur matur sembah nuwun. Cah Angon Mandiri. Ayo, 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 ayo. Yen satu koke wujud tali sak kotange, saine lako ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit rak ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Ajan regane nemewu kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok mlayu maripin. Apa kurang larang pungkasane kowe ngilang, ning ngendi nggonku goleki tali kotan. Arifin sayang ke Pak Arifin boleh. Pak Rimin dan Bunda, ya.
tang iki tak simpen jero ning ati nalika tang wujud tresna kang suci nalika tang wujud tresna kang suci. Dok, Rene munggah. Boleh. Kasih yang terbaik.